Boleh ibu sami nang. Ya Allah. Met ya pakmu. La ilaha illallah, Mbok. Riko kejam piro nang kene? Napa tak pentung kono. Astagfirullah. Nek iki kudu dikurung ya pakmu. Tak pentung kono. Rapopo nek nyak dipentung, Mbok. Nyak nek dipentung Riko. Riko nang kene ganggu nang masjid lho, Mbok. Ana apa bali? Nang kene Riko ngrusaki barang-barang masjid. Riko janjane kok ngene iki sadar apa ora? Ngisin-ngisinke lho, Mbok. Nang masjid nggo tontonan wong akeh banget. Bukane nggo ngibadah Riko malah ngrusaki. Ana apa bali? Ya Allah, pakmu ngantek. Astagfirullah. Ngamuk nyong ngamuk. Jan. Pak Kaum. Diladekke bae. Nek kincen kesurupan pakmu.